Ayo close. Mas Alta. Mas Alta. Ayo Alta. Alta. Ayo. Mas Alta dulu. Ayo Mas Alta, ayo. Kamu udah belum lunas udah belum? Ayo Alta, Altair. Dia masih kelas. Ayo Alta. Halo, siapa? Ayo Mas Jong. Ayo iki lo malah pinter tuh, Kak Aisyah. Ayo enggak apa-apa, ya, ih kok. Sata. Ini suara gue. Ya. Pintar ya sekolah ya, Le ya. Iya, enggak ya. Sedih. Ya, sip sama Oti. Dipeluk. Iya, yang enggak kena anak. Sing ternyata gas. Ayo simboy. Sama Umi ya, sama Mama dan anaknya. Ya Luna ya. Heh, dipeluk iku, bapaknya wis tuwa iku. Piye to kowe nutupi kamera? Jangan nutupi kamera. Itu bagane. Piye padahal. Wes super-super, wes selesai. Hati. Eh tak salaman ta? Tahu ae. Oh, tak pikir Alta. Lah kowe salane opo? Anune kayak iki aspasi barang teh. Iki online wae. Heeh, kan online sing online iki kali. Dicek karo ono dhek ora mung mbak bentuk iki lagi ngene memikirkan cara
sing begini ndok uyuh iki lho ya sak yo biasane yo nek uyuh kan kecil 3000-an dadi ayam iki 8000 dadi ombo sepatune tempek kecil ngono lho. Tidak ada komedi diangker mono kurang. Ini buat telepon menggantikan pas mulai berubah ini gue telune loro lu waduh ayo pak nanti gak terus ndokin jam pak an Oh,